Oh, alah. Aduh, ijane ki awak apa toh? Dinginane sikil kulino, dingin dasku ngelu. Sak kok malah wetengku sing kembung. Loro kok ngolah ngale. Kok iki ya jenenge loro ayu. Padahal rupaku ora memper. Kudune loro jebir utawa loro ngomos nek rodok pantes. Ah. Mbok, jane wedang jahe ndang. Awakku dimasuk angin rasane. Lah kok mulya men urip mung yahmene njaluk wedang jahe. Jahe larang, enek laos yang kertak ana kono lek gelem. Iya mbok ya aja nemen-nemen to karo aku. Mbok yo ngelingi jaman semono. Kelingan apa? Mosok ra kelingan to mbok, mbok. Dadi perawan tuwek apa ora tak rabi lho sapa sing kering ngambus. Ngono saiki awakmu karo aku wani ram. Lah dapuranmu, pemone awakmu ora ngapusi aku awak macak tentara paling aku ora kere karo kowe. Wis sangkek ta awak percaya. Lah terus ngene seragame sapa sing mbok gawe? Apa kalau nggone tanggoku kon ngumbane terus tak jajal. Salahe kepencut. Kon ora kepencut piye? Wong aku ne omongi Adi di bawah AMD. Apa kuwi AMD? Angkatan mung dase kuwi to. Wis to mbok mbok yo rasa kekarepan. Kira nek gunane ya wong wis dadi anak telu ngono lho. Lah mbok terus-terusne aku yundang bongko ngono kuwi. Nang kene udang jahe kono lho. Timbang engko malah nyuntikne raget neh. Sontak-sontak rumah sama gablek duit kok piye? Wong lanang ora tau anak sehate blek. Nyawa nanti ombe. Opo ki? Lah nyapa ora lombok pisan karo cangkemmu ini kok buang. Kok panggagakan cangkem e? Genah jahe larang ora. Jenenge ra wedang jahe, tapi wedang rico. Engkare ndene lagi tuku jahe renek. Mbok yo mikir nggih bayar staf dicure peni iki lho bingung. Wala mbok, mbok lek pancen enak apa-apa ya mbok becake kono didol ben kena mbayar staf diture peni. Piye? Arep mbok dol. Heeh, ben ra mbadok ya wong sak omah. Wong lanang mbok sing duwe utek sumber panganan awake dhewe karek kuwi tok. Ya terus piye nek to mbok? Pokok aja sampai adol becak. Adol liyane ra apa-apa. Mending edi sebendol mbok dol aku malah ikhlas. Iki gendeng piye to mbok? Wong anak arep mbok dol iki lho. Lek becak didol apa mbok satu kuneh. Lali anak didol kan jisau gawe ne. Lali pancen kena barang sing kena didol ya ndak golek utangan kono to. Wong lanang kok panggah isine ngongkon golek utangan e. Wis bene celukun kontene, takone melok stad itu tahun ngarep. Iya. Loh, lah kok remek nanti bocah iki? Pak, Penny renek i. Hei, lah nyandi kok renek i? Wis to pak, nang golek ono pikiranku gak penak. Anak wedok mek sitok, ya lagi diperkosa wong. Wis to rasa kuatir, ora-ora diperkosa wong i. Ora piye to pak? Ora enek sing doyan. Oh ancane wong tuwek gendeng. Wis nang golek ono ngelas kono lho pak. Aku tak golek ning ngono makancane. Lah yo, sapa alas semeng yo ra mule-mule. Kok gegek wis dibedhok macan. Mas, tipiku wis tadi. Sampun kengeng mas, TV-nya. Rusak apa nih mas? Bentakan kabel bos TV-nya sampean.
Berarti nek ngelong kabel iki kakean. Nah terus piro Mas ongkose? 200. Larang to? Lah wong iki ganti trapo barang kok tibine sampean. Mangkane 200 niki sak ongkose. Nah niki. Iki. Ah nggih matur nuwun. Mangkane nek enten kirang bener dibalekne nggih. Oke. Monggo. Nggih nggih suwun-suwun. Nah. Suwun oleh Pak. Alhamdulillah. Kak Noni, Lundut, kilo tipimu wis kena. Alhamdulillah, wis kena, Dut. Terus saya apa aja, Dut, Kak Noni? Parah, Mbak Noni. Tipiku aslinya wis pirang tahun, dok. Tipiku ya wis suwi, Dut. Enak lek saket tahun. Tipiku lo, kayak cilik aneh pakku. Jolaya. Kimo wake lho Mbak Noni, komponennya seganti. Kok akeh ya apa ae to, Dut? Ya, kimo trapone kobong Mbak Noni, PCB-ne nglongkop, IC-ne rampal, elkone gembos, diudane bocor, terus kere jebol, apa neh ya meng. Sekringe pedot, lan terus pedometer los, tapi wis tak ganti kabeh Mbak Noni. Iki jane tipi pos pedah motor to, Ndut. Kok iso enek sing gembos, sing elos, sing bocor. Kabeh saking kawake lho Mbak Noni. Dadi on the deal-e kuwoklok kabeh wayang ganti. Lah terus meniki mau teke piro, Ndut? Trapone mang 100 Mbak Noni, PCB-ne 50. Lah IC-ne ya 50. Terus elkone 75, diodane 20, speaker-e 50, terus sekringnya ya 50, pedometernya 100, jadi pas 500 Mbak Noni. Aku gak usah mbok pahil lho Kak Popo. Biuh lah kok larang ngeram tondut, tipiki lho, pemone didol lho, regani rah sampe semunu. Lah patra ragate ntar samunu tenang lho Mbak Noni. Peh ngerti ragate sakmene kayaan jatuhno rasa mbok dandanian, dut-dut. Iya tau sama ini. Wes ngene Mbak Noni, tak dune petang atas ya, jadi aku rugi satu serap apa wes. Mau aku duit petang atas, anggur balik-balik no kayak asale ya wes. Iya tuh sampan kim Mbak Noni, balik tipikin kau bukan balik nih, apa asalin nih, berarti tipikin kau raken nek no. Anggur raken nek rapopon dulu daripada aku bukan bayar sama no kayaan. Atuh, wes, sampan balik nih rong atas ya rapopon Mbak Noni. Wes gampang iki. Awak wis ngopi porong? Ya urung to. Ya wis, lek ngopi tak gekne kopi sik ya. Ngono ya ora apa-apa. Eh, kok malah angel Mbak Noni dijak etung. Wes, harus dolek bati. Sementara dina iki ngasin sik ora apa-apa lah. Sing penting babokku bali. Badan derek tanglet ngriyone Mbak Noni iku pundi nggih? Ya bener kene Mas. Ana apa to? Niki kula saking toko elektronik badhe ngeterne pesenane Mbak Noni. Oh, Mbak Noni? Mbak Noni. Golek uang lho. Mbak Noni. Mbak Noni. Golek uang lho. Enak apa to, Ndut? Kae lho Mbak Noni golek wong lho. Alhamdulillah wis teko. Mas, monggo pinang rak teng lebet riyen. Nggih Mbak Noni. Ndut, kopimu, Ndut. Suwun ya. Mbak niki di selatan pundi? Kae njero, Mas. Engko sampean tatakne pisan ya. Nggih. Amit, ini jenang tanda tangan rin, Mbak, ya? Ini jenang tanda tangan pundi, Mbak. Mas, ini kono aja, Mas. Oke, Mbak. Ini jenang kopi atau jamu, kok kowai, Teram? Apa, Tondut? Orang, Mbak, ini kopi ini lo enak. Cocok harus selera aku.
Lek cocok yo ndang dintekne na. Oke. Kuwi mung bakul apa to Mbak Noni? Bakul piye to Ndut? Kuwi mau lho ngeterne tipi pesenanku. Hah? Terus tipi ki piye Mbak Noni? Lah nyapa to awakmu bingung Ndut? Tipi ki lho PN gak popo. Aku kan wis ndek tipi anyar. Oh ngono. Lah terus duitku sing 200 sing pinggir agak iki piye Mbak Noni? Lah nyapa awakmu mikir ragat iki? Tipi iki kan wis tak kekne awakmu to Ndut. Berarti iki wis dadi nggonmu. Oh iya ya. Tapi ki bahkan aku kenal Mbak Noni. Iya, Peeng. Ya wis tak ngono matur suwun ya Mbak Noni. Iya. Ndut, aja lali kok obroke digowo mulih pisan. Apa kuwi lho obroke Pak Nod dudu aku? Lah Pak Nod di obrok kuwi dinggo apa, Ndut? Ya mbuh jare arep nggadah wayang ngono apa piye. Tapi kuwi kok ketoke obroke anu to, Ndut? Nyapa aku mau ngomong lek ngene Pak Nod. Apa kuwi lho tuku Pak Nod ke pasar, Mbak Noni? Ya wis lah ngono aku tak anut sih ya. Yo. Lho, Bos. Lho kok balik neh? Apa anak sih gak bener apa piye? Ora, Mas. Tipiku ki lho arep tak dol. Kira-kira sampean genuku ora? Ya gelem-gelem ae pokok cocok regane. Lah terus tipine sampean jeluk piro? Alah gak usah larang-larang, Mas. Sampean tuku 300.000. Wah, iya piye. Tipi kawak 400.000. Iki pasarane 20.000, Bos, tipine sampean ki. 20.000. Lho ragate 200.000. Lah nek masalah ragat kuwi sampe 1.000.000, tapi pasarane tipine sampean 20.000 iki Bos. Ya aja sakmono tambane 100.000 ngono lho Mas. Ora wani Bos, nek ra percaya tawakno wong jaba. Tipimu iki lho paling nyanyangane 15 nang 20.000. Iki tipi mbok padane gedang goreng ae. Lah entuk ora. Enak Bos. Ya enak toh. Seger. Seger. Aku njaluk ya. Es diingi. Adem. Tapi aku njaluk gak apa-apa. Gak apa-apa, arep mok ge adus ora apa-apa. Lah terus iki lho piye kelanjutane? 20.000. Ya tambahane piro kok ngono lho, Bos? Ora wani. Wis toh. Gonen balik nek gak entuk 20.000, entuk ora? Wis ora apa-apa. Nah, ngono lho wong tipe kawak. Koyo ndeplok ngene. Kabul toh? Oh iya eh, tak parah nani, tak jalurnya tambah. Oke. Bener untuk kerosong. Yeah. Si, gimana wongnya? Oh, iya. Adi, kila, apa toh kila? Alah saiting ya ngetan-ngetan Adi. Beh, aku supir atau mendemil. Iya toh ki. Alah kono Adi, kawan, rasakan tebangan. Alah tiba kita mengacara toh le? Eh. Lah mbene apa iki? Alah biasa mah, Dik. AM. Tapi pisan iki ya, Le ya. Heeh. Le, sik ya. Oke, Mak Dik. Yo jarene pisan lho, Ri. Ayo, Mak Dik, derono. Heh. Wis ayo, enteni opo? Lah mung kok ndi to, Mak Dik? Golek anakku, Le, sewengi ra mulih. Sing ndi? Sing penyok apa sing peni? Ya peni to le, lelek penyok mulai ramulai rapati tak pikir. Cek ya. Oh. Ya jangan ngono to Mak De, wong padha-padha anake kok dibedak-bedakne. Lah wong menungso lho penggaweane nggur mbadhok turu karon renek ora apa-apa le. Mak De, tambahno sak-sak stel kas ngono lho, ben entuk krasa iku.
masalah tambah ki gampang le. Penting ki lendang dubung nih sik. Oke. Oke. Duh, wayah aku nek iki. Lho, enek opo kok grombol-grombol kae? Kae koyo kabel to. Lho, Mas Dik. Enek sapa kae? Sopo to enek sapa-sapa kok? Tenang ya lho. Kene iki darah kekuasaanku. Kang Dik. Deloken kan. Sopo to jane? Ingun sik kae lho. Mati aku. Lah nyapa ndruwo kok rene bareng. Pancah asu kowe, Bol. Bayo, sambat ora ana bangko lah kok tiba dem-deman kene. Sing nom karo sing tuwek kok padha dene kabeh ra kene panutan. Ngene kok negara kon maju kon ndi? Mas Kidi, ledekan digulai kendingin rapetok-petok. Di awal aku yuk kesel pisan. Apa ini tadi? Sama enak kesel, mulai gak apa-apa. Ledekan nih, tak gulai aneh Dewi. Aku mau mantuk Mas Kidi. Lelengku aku mantuk, urung oleh duit. Nggak ngembali tadi itu apa? Awas tadi, sama enak gak usah khawatir. Ledekan tak gulai aneh Dewi. Lelengku awas temu. Botol awas payu, duit tak terinang omahmu. Iya. Oh, no ya Mas. Tapi aku gak tega lek sampean dhewe no. Aku kan pernah janji susah senang selalu bersamamu. Aduh, dadung aku kok pengen mewah itu. Yo. Mas, pokok kudu manut lo ya. Iya ya, Mas, tapi wetengku luwe kan ndung kurang maem. Yo, tangkem po juglangan jane. Wes, entar nang dilu eh. Iya, Mas Di. Loh, lah sampean nggo foto, Mas. Wow, abang-abang, Mas. Senengan iki rambutan. Pokok, Dik, kingko kudu entek. Nek urung entek, sampean aja ngadek kok kene. Oke? Oke, Mas. Lah iki rambutan kondi, Mas. Wis kok, sampean gak salah tadi. Iki meng rambutan teko nggone mbahku. Tenan? Yo. Ore. Padang iki lho Pak dan digawe kopi kono. Nggae dhewe ngono lho Pak. Wiki piye to dikongkono malah genti ngongkoni. Kowe ro dhewe to Pak kat biyen ora tau nggae kopi dhewe. Ndang gakne kopi kono. Lah omah ya omah to Pak. Kowe lho kadingi kok ulatmu peteng jane nyapo. Njaluk dhuwit to. Gak. Apa pengin klambi anyar? Ora. Lah terus apa pengin gelang apa piye? Kabeh kok mau kok pengen njaluk motor anyar? Oga. Lah terus njaluk apa? Pokoknya dino iki aku mau diganggu bete. Walah sate to.
Lah wong sate kok bingung to. Kowe njaluk 200 sunduk tak pokoke saiki, Nduk. Beh, kok sate to, Pak? Bete. Pengen tombok nomor. Aja meneh kok bete to, Nduk. Kowe pengen tombok kok, tombok rating, saiki tak wae dhuwit tombok sak gelemu dhewe. Wah, Pak, bete ki sumpah kok malah togel piye to? Lah sumpah kuwi nyapa? Ketakono mung ki dhewe kono to? Oh, berarti selama iki kowe panggah hubungan karo Glundung pecek kuwi to. Kowe kadhe nek wis tak omongi to, Nduk. Dapuri bocah koyo ngene mbok rah apane, mbok botne apane? Aku ki gak ngebote mu kidi, Pak. Lah nek ora mbok botne nyapa kok mbok rewang koyo ngono kuwi? Patrah aku ki ora ngerah gantenge, petele, pintere. Jo meneh sugihe ora, Pak. Lah aku sing mbok senengi apane? Aku seneng cukurane mu kidi wi lho, Pak. Mulane ketok rapi, resik ngono. Lah wong pancen bocah ra gablek rambut kok entuk resik piye to iki, Nduk? Sejene ngono iki lek disalang iso gilap ngono lho, Pak. Wong pancen butak kok ra entuk gilap iki jane nak mu mikir piye? Tapi butake mu iki iki nyenenge lho, Pak. Wis ngene, Nduk. Wis to, nak pancen seleramu iki ndas butak, aja kuwatir. Sesuk tak tekak nih sak truk khusus ndas budak Pak Eso. Sing penting aja mukidi. Lah napa to Pak No, lek trimo butuh ndas budak kok ado-ado iki. Ndasku ki dicukur dadak kan yo kenek to. Engko lek sampean kuwatir rambutku tukul neh, tak grujukane banyu akeh lho ora apa-apa. Wes kok panggah buta ijo iki to kandingi. Terus dia bilang kenapa ndas kok kentang londo yang mau tawak nih enak ini mah karo ndas ini kudu kaya si ada yang ndas itu ke Pak No wes rasa kakak ngomong ndas renek sing mempel tak tugil bisa nih kok saya tak panggil lelek ndas ku mau tugil terus lelek raup ini ya rasa raup wong raup raup rupamu lupa gara gotro oke terus saya ini rombong ku mau kendi rombong wes tak tuku coba gomule karamu piye aja kesusu emosi sik. Rombongi sampean lho remuk kabeh. Bani lho kocak arepe cepot, setire sliring. Lah, lawange kuwi lho ebrek-ebrek yo, Kang. Iki tak dandani, Pak No. Wis, kula mbok dandani wis mari langsung teno rene. Iya, iya. Sik to Pak No, aku tak takok. Jane enek apa? Isu-isu kok wis gemberah. Saman iki wis gedhe tuwa, dirungokne tonggo paru lho ora pantes. Diampur ramu lho dadi apa iki wani megang wong tuwa iki. Tak dupak pisan mencelat kowe engko. Lho, aku sebagai kanca lek enek gak penermu ngelikne kan hukume wajib to Pak No. Ora butuh mbok elekne. Mending dang minggat to kono lho. Nambah-nambah butek tok. Ya wis, sak karepmu. Lek dilikne sing tuwek ra keneh. Asli nih tiwo itu tak elik nih bolak balik lo Pak No. Gandengan saliani mungkin itu kan yuenek to. Maksudmu saliani mungkin itu terus apa? Aku to, masa ora masuk. Wah kalau member pagar ngunuai. Oke, Pak No tahu. Aku ngerti nyapa kok tiwo gendengi mungkin itu. Nyapa nih? Mungkin itu lo rasa baik. Cawe lo senangannya sopong ini dukun. Jelayak anak kuwi tuh sing gendengi kaya ngono. Tapi gumun gue sih disenengi kok ndase tok ngono lho, kuwi gampang Pak No. Piye ampre tiwuk pedot karo mu iki? Carane lho go sitok. Terus piye ndek carane? Ya diputul ndase gua nang kali selesai to Pak No. Ngawur nah, pekok kuwi jenenge pembunuhan. Lah jarimu sing dadi masalah ndase, mangkane ndase nang diguak beres to Pak No. Kowe omahmu kok blas-blas tak wong kan. Sing tak pikir kuwi piye ampre mungkin di karo tiwo iso pedhot ngono lho. Kuwi gampang Pak No, panggahe nek solusine. Lah tujuan kuwi niki mang, asline arepe nawakne boto. Lah jare sampean arepe nukone boto mintul, sida apa ora? Iki po gablek boto kok tawa boto rene. Piye to?
sampean butuh botol piro lah aku iso nekakne. Ya wis, aku butuh 2000, saiki uga kirimen neng lokasi sing apa nggih warung Mindro ya. Siap, Pak No. Yo wis ndang budal nyapa kok pangan begegek neng kene ae. Lah ndi? Apa neh DP Pak No tali petung. Petung lek ati taleni yo iso ucul. Raimu pangan duit. Terus njaluk DP piro? Alah rasa kakek Pak No 3 juta ae. Tapi ya cok ndangmu dadi gawe weng kok. Boto nak 2000 duwe 2 juta. Rasa 3 juta apa bukan tambel 1 juta. Oh iya lali aku Pak No. 1 juta ae Pak No. No, wis saiki ndang kirimen aku tak rono nyepak ning nggon sing winata boto kuwi. Oke. Tapi nggok gak ana kopi ya Pak No ndek kono. Belum banget ada kok kopi kono nang kebonan tak kok kopi. Ya wis lah ngono aku tak sanggup kopi dhewe. Lah ngono lho. Aku kok caking masak buntel e. Kere kere. Lumayan. Gagal ngene Pak No tak popo. Sing penting ngene Pak No kan cair. Dut! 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 Terus nanti men, mulai didekan. Apa kek? Lah, nak tenang po. Aku jadi wis rasa nak botok wis mbok jikuk. Ya ora iso apa piye? Dino orang udah terkorok karo aku. Aduh, mati aku.